Ayo Pak C. Ojo ngono, Kang. Bae sing jeruk pan gimana, Man? Wis tuwek nguruki anake. Apa, Lek? Waduh, Mbak. Aku pan. Wis tuwek nguruki anake. Lah aku, Mbak. Wis dhewe. Cikono pan. Aji cikono. Mantra. Walah yo yang dengetin hujan. Panas kok alhamdulillah. Kata-katane, Kang. Ubur-ubur kali le. Melang ngaret le. Masuk. Ayo, Mbak, ngaret, Mbak. Ning sawah. Ayo ngaret. Nah, ayo, Mbak. Semangat, Mbak. Masuk pokoknya. Terus. Halo, guys. Apa mancing, Kang? Nggih. Sampeyan apa, Pak, Dek? Aku dolanan, Kang.